Monggo saiki dipraktekake. Ketika kula njenengan mangan jeruk, pertama kita adalah melihat, memegang jeruk tersebut. Katakanlah bentuknya bunder, rupane kuning, ambune sedep. Niku padha karo zikir bilisan, tulisan. Jeruk, jeruk, jeruk. Ning ketika kula lan panjenengan niku wau kepengin zikire niku wau saged terarah tenggene sing dizikiri. Ayo ojek ana sik jerukmu. Ojek edep nak wis mbok klothokane goaeng jerune klothokan sing senyane isi panganan. Rupa wis ilang, bentuk wis ilang. Sing ije gerek rasa. Jenengane jeruk isih, ning rupa wujud bentuke wis ilang. Sing ije gerek rasa. Rasa sing kula jenengan rasakake ketika mangan jeruk, delok ten gene iman. Rasa iman niki lho. Oh iki to. Sing tak imani sebagai jeruk. Balik tengene dikir. Ketika kulon jenengan dikir, Hu Allah. Dikir bil kolbi. Kemanakah ketika kita dikir dereng sakit? Ngarahake dikir niki, mergo niki nembe ten gene latifatul qalb, nembe ten gene ilmu yakin, nembe ten gene syuarul basirah. Tapi niki pun sae ketika kula njenengan sumastakomu wis iso istiqomahke Allah, Allahu Allah ten gene hati melalui melebu metune nafas. Tapi ketika jenengan mandek dan meriki, jenengan akan berhadapan, akan bertemu dengan makhluk goib. Maksudnya diarani goib mergo ora iso dingeti nggawa mripat. Ketika kulon jenengan dikir hu Allah, yuk niki ditingkatake dari hu Allah syu'arul basirah ten gene iman. Kemanakah larinya dikir kita? Niki lho ten gene ati, sak jurni ati niki anten iman sing melayu, sing menuju ten gene Allah. Sing sipate niku ri aladi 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 niki iman. Cara bahasane amit-amit nggih iki dalil ijmali nggih ngeten niki wau. Dari bahasane butoe percaya. Asline mboten ngoten. Diarani butoe percaya mergo niki lho ente jelasake aladi niki sulit. Lah mulo nak kula njenengan kepengin iso ndunungake zikir mlebu ana ing sak jerone ati meneh, ning kono enten nur sing jenengane Ainul Basirah. Pripun zikire? Ketika kula njenengan zikir hu Allah utawa Allah, Allah, Allah ten jerone ati. Ten jerone syuarul basirah. Ada yang namanya Ainul Basirah. Delengeng, sawangeng, dibalik iku ono zat, ono urip, ono Allah, sing nguasai, sing ngendaliake zikir hu Allah. Nak kula jahe contoh, ngeten. Tak gani contoh nggih. Niki akuwa. Kula jenengan gelem ra gelem, kudu percaya nak niki enten sing gawe. Meskipun kula jenengan niki dereng ngertos pabrike endi,
bose rupane kaya apa, karyawane jumlahe pinten, alat-alate niku modele kaya apa, yang mendistributorkan niki sampai tenggene hadapan kula niki sinten, niku ndak masalah. Sing penting kula jenengan yakin kalau ini ada mergo enten sing nyipto. Sopo sing nyipto ora penting. Wajar niki ijmali, nak tafsili yo. Aku kepengin ngerti kok niki ana alamate kita. Oh iya. Delok parani mriko niki namanya dalil tafsili. Ning ketika dalil ijmali tenggane dzikir butoe percaya nak iki ana sing gawe. Awake dhewe dak dituntut kenal karo bose akuaria niki. Mboten dituntut. Awake dhewe tidak dituntut untuk tahu pabrike ning ndi, madhepe ning ndi, alate apa wae, karyawane jumlahe pira, tidak dituntut. Sing penting percaya, yakin nak iki ana sing gawe. Lah, sistem cara untuk niki dikir supaya awake dhewe niku mangko dibukakake hijab rububiyah. Carane ngeten. Niki misale ngeten nggih, jenengan mirsani niki botol. Mirsani. Nah. Ningali to? Nah, niki jenengane obah. Sing jenengan tingali niki riyen obah botol niki. Lah obah botol niki padha karo zikir bil qalbi hu Allah utawa Allah. Allah, Allah, Allah. Butuhnya percaya. Ya nak kulon jenengan kepengen ngerti secara global tenggene gaib sing jenengane melalui ainul basirah. Ngeten carane. Jenengan ampun ngerti niki. Aku ane jenengan ndelok tangan kulon. Nah. Berarti ndelok sing ngobahake botol aqua. Paham nggih? Niki sing disebut zikir ainul basirah. Dadi sing didelok, sing disawang iku bukan zikire hu Allah utawa Allah, Allah mboten. Sing didelok, sing disawang itu adalah anane iki sing gerakke. Ya iku anane adzat, anane urip sing nguasani zikir. Hu Allah niki disebut ainul basirah. Dadi jenengan ngerti nyawang anane endat, anane urip sing gerakake niki lho, ati hu Allah, hu Allah, hu Allah. Ora atine sing didelok, tapi ning kono ana endat, ana Allah, ana urip sing gerakake zikir. Jenengan saged niki jos. Hijabe mesti kebuka. Iya, jenengan bakal tidak ngerti rahasiane urip. Maksudnya jenengan akan dipertemukan dengan Allah, tapi bukan tafsili, tapi adalah ijmali. Mula nak jenengan ngandalake zikir niki tok, jenengan tidak akan bisa nenggoni wahyu dumunung. Tapi mboten apa, niki pun bagus, niki pun jos. Jenengan wusulul makrifat melalui zikir niki pun luar biasa. Cara bahasane nyuwun sewu. Karomah niki nggih mentune ketika niki. Ketika jenengan memakai dikir bil qalbi. Jenengan istiqomah dikir bil qalbi meskipun jenengan mboten saged nyawang anane zat urip sing nguasai dikir. Niku pun cukup kanggo modal. Terkenal namane. Tapi ketika jenengan munggah nggawa zikir ainul basirah ya iku hu Allah, terus jerune ati niku wau enten sing jenengane ainul, dadi penglihatan mata hati ngerti sak jerune zikir anane Allah, anane zat sing nyipta ati sehingga iso Allah, Allah, Allah. Ya ini, nak jenengan ngeti-ngeti ini kita, nah, ngeti ini,
niki biasanya terbuka, terkebuka hijab. Niki dialami oleh orang-orang yang berada di makom mukasyafah. Biasanya niku, ning nak jenengan, sing jenengan delok mboten obahi aku tapi tangane, berarti dia kholako, dia fatoro, dia atama, dia ahya, aladi aladi niki lho sing mubham samar sing mboten saged ditingali tapi iso dirasakake nggawa iman anane Allah ya niku. Ini ku pikir untuk tahapan dzikir bil khafi bil akhfa terangke sok nak wis nyenengan sukses niki. Iki ana tahapan loro neh. Mulun jenengan tidak akan bisa wusulul ma'rifat nak jeneng pancen mobil roda papat sing loro gembes tidak akan bisa berjalan. Umpama jenengan kok bisa wusulul ma'rifat itu belum Allah yang dituju yang dimaksud dalam dzikir. Karena tahapan dzikir itu enten papat. Logikane as-salatu mi'rajul mu'minin ay wala dzikrullahi mi'rajul mu'minin. Salat apa mungkin kula jenengan gek tekan rukuk kok assalamu alaikum warahmatullahi batal. Karena sing diarani salat nama lain dari dzikir iku ya diawali niat takbir diakhiri salam. Salam manggone tenggene kuut lungguh. Lah niku gek rukuk utawa sujud kok terus salam, berarti batal. Begitu juga zikir gek ping pindho kok rumangsa wusulul ma'rifat ya dudu.